Oh lancang kowe karo Mbah. Dek pinggan. Apa Mas? Mbah Jaya nang ndi, Dik? Bae lagi mancing nang Ki Gelem mah. Wis kana ndang minggat to. Ya Allah, karo wong setampan ngene kok jahat mento to. Malah, Pak. Alah. Ngopo, Mas? Toh? Oke, Mas. Ampun, Mas. Pun kula tak mantuk. Aduh. Yo Jaya golekanmu angel meno yo. Oh, lah kae Mbah Jaya nang kono tibake parani ae. Aja guyon lan maneh jual cawil. Wah, Mbah Jaya mancinge aku ora dijak dhewe, ditenono kowe, Mbah. Elinge. Mbah Jaya, Mbah. Piye, Le? Mbah, tembangane sampeyan iki jan enak nang ati, Mbah. Kok ora diutang, Mbah. Kandhane. Iki Mbah lagi rape nek empo-pas waras ngono. Wah, tenan, Le. Oh ngono, Mbah. Lagi serik. Iya. Delalah iki aku mau tuku ya mung siji, atak apa ombe, ya wis nggo sampeyan. Aku tak ora usah. Wah, ya cocok, Le. Tak seger to, Mbah. Iya, Le. Lah tembange sampeyan iki tegese apa, Mbah? Ngene Le, kuwi pitutur luhur. Yen diulang do rungokno apa maneh jual jawil. Kuwi harapane mbae seumpama awakmu dadi pemimpin apa dadi wong seneng ngarep, kuwi aja nganti korupsi. Lah, korupsi kuwi Le, kuwi ana loro. Apa kuwi, Mbah? Sing nomor 1, kuwi jenenge korupsi wektu. Umpamane awakmu lagi ngantor, mbok tinggal begadang, mbok tinggal ngopi, kuwi jenenge korupsi wektu. Ora oleh. Sing keloro, Mbah. Lah sing nomor loro iki jenenge korupsi duit. Lah korupsi duit ki ya ana ilmune. Piye neh kuwi? Nganggo ilmu duit. Ilmu duit. Jelasno, aku bingung, Mbah. Ilmu duit kuwi tegese doa. Wong arep korupsi mesti nganggo donga Le. Muga-muga laku korupsi ora konangan. Kuwi jenenge ilmu duit D. Lah sing nomor loro kuwi usaha. Usaha nek wis donga terus usaha. Contoh, dolanan rego, markup harga, tambahan rego, lan liya-liyane. Kuwi jenenge usaha. Sing nomor 3, ikhtiar. Apa kuwi, Mbah? Ikhtiar kuwi nek wis usaha terus ikhtiar piye carane supaya korupsine ora konangan. Ditutup-tutupi, mbah dinggo pencitraan, mbah dinggo bagi-bagi, mbah kuwi nyuwun sewu ya. Dicucekke duwite. Ora cuci motor lho ya. Oh, lah yo nganti ngono kuwi ternyata. Iya. Lah sing terakhir kuwi, Mbah tak karo ngadeke Le. Piye, Mbah? Sing terakhir kuwi T artine tawakal. Nah wis donga, usaha, ikhtiar, tawakal. Kuwi pasrah karo Sang Kuwasa. Muga-muga dolanane dhuwit, korupsine ora konangan. Tapi inget Le, dongane rakyat kuwi luwih manjur. Ya, aja nganti dolanan sing jenenge dhuwit kuwi mang. Sampeyan kok apa lho, Mbah? Aku ya pemain Le, biyen jaman dadi lurah Portugal. Oh, alah yo Jaya. Oh lancang karo Mbah.